rodok suwi nek kok setengah jam ora masalah. Iya. Betul. Iya, amin. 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 Ngomong anak putu. Amin. Iya. Iya. Jam 12 kulo tak nus tapi kali bolo. Iya. Lah iku nyanyine kapan nih? Oke. Yo, waktune yo. Iya putrek. Kowe asline duwe bojo ora? Ampun. Ampun. Sampun. Lah wis kuwi malah. Kecil mungil gemesin ya. Pel. Ora jomeri karo iki lho. Kowe jelas urung duwe bojo iki. Dereng, menika gadis-gadis. Nggih. Aku mulane nggarap iki. Nggih, sing wis kulino digarap. Wis kulino digarap. Iya. Bojone wong iki. Aku wis paham jane. Ndelok goyangan barang wis paham. Nggih. Iya. Ayo, Pak. Ya. Piye? Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Longso rasane ngati. Aku rakon melu ngelon. Ayo, goyang lagi. Ayang. Ayang. Mas, luar biasa. Kulite ijo sing dikacak duwe bojo. Kula ada semut ojo jangan dirabuk. Siang makan nasi, kalau makan Ini susu. oke. Asik. Sumpah wis janji, arep sehidup semati. Sampai sedih bareng-bareng dilakoni.
Kok lumes Saiki anu Mbak, boyoke iki lho. teko ngono iki. Pripun? Iki penggemarmu iki. Lan kita kok iso ngene.